Nuwun sewu. Wonten dalu menika boten atus kula kirang kamartikan panjenenganipun sami lenggah ugi wawan pangandikan. Awit minangkani menawa ing dados atur panuwun sedaya panitia paguyuban Riok Muda Budaya Bentukan Pandak kula sebatas nderekaken lumiyating adicara wonten ing dalu punika. Ananging saat adicara sadèrèngipun kawitan boten kesupen monggo kita sareng tansah mujaken ras puji syukur kita wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten karahmatan kanikmatan saha hidayahipun dumateng panjenengan sedaya lan kula ing saengga wonten kalodhangan dalu punika kita sedaya saged kempal wonten ing lapangan palagan kanthi pinanggih wilujeng nir ing sami kala. Boten kesuwen ugi selawat sarta salam mugi tansah katetepna jumanten junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumindakipun dumateng garwa putra sahabat saha benderipun ingkang sanget kita antu-antu syafaatipun wiwit ing alam praja menika dumugi yaumul qiyamah ing samangke. Allahumma amin. Dumateng sampun para bapak, para ibu, para bapak sedaya, saya ingkang wonten lebet lapangan ugi wonten ing gawe lapangan sedaya para pandemen Riok Muda Budaya Bentukan Pandak ingkang kula hormati. Tepan kula dalu punika badhe ngaturaken menggah urip rencaning adicara wonten ing kalodhangan dalu punika. Adicara ingkang mongko sepisan inggih pambuka. Kalajengaken adicara ingkang apa kalih atur pambagya harja samangke kita sunaken dhumateng ngarsanipun Ibu Dukuh Dalmini. Adicara ingkang mongko tiga inggih sambutan saking panjenengan Bapak Lurah ing samangke dhumateng Bapak ingkang tinang genah kula aturaken. Nganti adicara ingkang sekawan inggih panutup kalajenging samangke adicara inti inggih pasugatan kesenian Riok Muda Budaya Bentukan Pandak. Sagung para pandemen Riok Muda Budaya yang tansah kula hormati. Nganci adicara ingkang sepisan inggih pambuka pramila dumateng ngarsanipun para bapak-bapak, para pandemen Riok Muda Budaya. Kita sedaya kanthi kita bikawasan basmalah ingkang ngrasuk agami Islam. Mobil ingkang ngrasuk agami saha kapitadosan sanès kula sumanggaaken miturut kapercayaan panjenengan. Pambuka kawitan kanthi waosan basmalah kita dherekaken. Matur nuwun mugi kanthi waosan basmalah menika wau saged dadosna rancak-lancak wontenipun paguyuban Riok Muda Budaya Bentukan Pandak menika. Saking para bapak, para ibu, para pandemen Riok Muda Budaya ngancik adicara ingkang angka kalih nggih atur pambagya harja dumateng ngarsanipun Ibu Dukuh Dalmini minangka sesepuh ing tlatah Bentukan Pandak wekdal pirantos senatur kula caosaken sacekaipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Dumateng ngarsanipun para sesepuh ingkang dhateng kita dumateng ngarsanipun Bapak Lurah Kalurahan Wijirejo ingkang ninggali menika nyuwun pamit lan lenggah wonten ninggali menika Bapak Carek Bapak Fauzi Afnan saha Bapak Danako ingkang tansah kula hormati. Dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh Pedukuhan Larang ingkang kula hormati. Saha dumateng ngarsanipun Bapak Banuskal Pedukuhan Pandak Bapak Ariyanto ingkang kula hormati. Dumateng ngarsanipun perwakilan Dewan Budaya Kalurahan Wijirejo wonten ing dalu menika lenggah Bapak Marmanto SPD ingkang hormati.
Dumateng sedaya tokoh masyarakat wonten ing Padukuhan Pandak Songarang ingkang bagya mulya. Dumateng sedaya peserta reok Yuda Budaya Pandak kakung putri ingkang sangat kula bangga-banggaaken. Sedaya pandemen reok Yuda Budaya Pandak ingkang bagya mulya. Hormatane atur, monggo kula lan panjenengan tansah njak kathah puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing dalu menika, kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing lapangan bola voli Palagan menika saperlu angwontenaken sawalan saha pentas reok Yuda Budaya Pandak. Salam tetepno dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu syafaatipun ing dunya kita. Amin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wonten ing mriki kula minangka wakil saking sedaya panitia paguyuban kesenian reok Yuda Budaya Pandak. Matur ingkang sepisan sinaosa sampun randhat kepara kasep kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu sedaya saha sedaya pandemen reok Yuda Budaya wonten ing panjenengan. Ing salajengipun mbok bilih anggen kula lan sedaya panitia caos papan palenggahan saha uburanipun wonten ing dalu menika kirang-kirang saking arah menapa kemawon saestu nyuwun agunging pangapunten. Ing salajengipun iki kula ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon ing saengga saged kaleksanan gelar budaya reok Yuda Budaya Pandak menika. Mboten kesupen dumateng warga wonten ing Padukuhan Pandak saha Padukuhan Larang, dumateng ibu-ibu Dasa Wisma Melati 1 dan Melati 2, dumateng ngarsanipun sound system Pansimas ingkang sampun damel wonten ing dalu menika. Sedaya pihak ingkang boten saged kula sebat setunggal saestu ngaturaken agunging panuwun. Ing salajengipun ugi boten kesupen dumateng sedaya rekan-rekan media ingkang wonten ing dalu menika wonten kathah sanget nggih Bapak Ibu. Antasipun wonten Mbah Jaya Seni Budaya, wonten Kang Mas Jogja, wonten Dika Channel, wonten Woro Channel, Lek Besar Channel, Rafik Channel, Octavia Channel, Batur Proyektor. Saestu kula ngaturaken agunging panuwun. Ing salajengipun mbok bilih wonten ing dalu menika anggen kula lan sedaya panitia nanggapi rawuh panjenengan sedaya kirang ranami ran kirang sak sedayanipun saestu nyuwun pangapunten. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken saestu kathah lepat nyuwun pangapunten. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng lenggah, sugeng andhereki acara dumugi paripurna. Mengenai waktu untuk pendidikan saking pendidikan ibu duduk kami ini minangka sesepuh ing tlatah Kabupaten Pandak. Sagung para Menteri Munyuh Daya bukan Pandak ingin tansah bakti mulya. Nganjak acara ingkang angka 3 nunggih sambutan. Saking menyebut Bapak Lurah ananging kala wau sampun dipunaturaken Ibu Dukuh bilih Bapak Lurah wonten Kabupaten Sanes. Pramila dumateng ngarsanipun Bapak Carik Bapak Fauzi Afnan wekdal saha pirantosipun atur kula cacaken sakcekapipun sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Salam budaya. Salam budaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para sepuh ingkang kita hormati, dumateng ngarsanipun sagung para tamu, Pak Danarto Widurjo ingkang kita hormati, Pak Dukuh Nglarang ingkang kita hormati, Pak Dukuh Bu Dukuh Pandak ingkang dadi hormatan, tokoh masyarakat rawuh wonten ing papan menika Bapak Suharyanto utawi Pak Dejojo, Bapak Sudiantoro selaku Ketua Kampung Pandak Nglarang lan Gandokan, lan ugi segenap tokoh masyarakat wonten ing Kukuban Palagan lan ugi wonten ing Pedukuhan Pandak ingkang kita hormati. Langkung rumiyin monggo kita sami ngunjukaken raos puja puji syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, Pangeran ingkang Maha Kuwaos, dene wonten ing dalu punika tansah paring mapinten-pinten kenikmatan kerahmatan dumateng kita sedaya, saengga wonten ing saat punika kita saged makempal wonten ing lapangan voli Palagan Pandak Nglarang lan Gandokan ing dalu punika. Saestu mugi kempal kita menika ngrupekaken kempal silaturahmi ingkang sangat beta manfaat dumateng kita sedaya. Salajengipun kula wonten ing mriki sakderengipun kula matur, kita badhe mametaken panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Widurjo, Bapak Wisnuryanto, dene panjenenganipun sakmenika wonten ayahan sanes arupi acara dene menawi mboten pun wonten tigang acara wonten ing dalu menika. Sepisan menika wonten degan, lajeng wonten wilayah Ngeblak lan wonten ing Palagan menika. Ananging nyuwun sewu wonten ing Palagan menika piyambakipun dispo dumateng kula supados matur seklimah kalih klimah mabukukan kaliyan acara wonten ing dalu menika. Para bapak lan para ibu ingkang kita hormati, saestu kula atas nami pemerintah Kalurahan Widurjo nyengkuyung lan mengapresiasi dumateng Paguyuban Riok Muda Budaya Padukuhan Pandak ingkang sampun dalu menika badhe kawontenaken pentas. Saestu pentas menika bilih sampun ngrupekaken pentas ingkang rutin nggih Pak Wali nggih. Dados wonten ing dalu menika ingkang gadah jejuban utawi kedheban sonder menika wonten ing Kukuban RT setunggal Pandak. Lan mugi-mugi mangke pentas menika beta manfaat dumateng kita sedaya lan menghibur dumateng kita sedaya. Salajengipun dalu menika ngrupekaken inggih kegiatan pentas kagem kegiatan sawalan khususipun wonten ing warga Pedukuhan wonten ing Pedukuhan Pandak lan Katambang RT setunggal Nglarang. Dados menika bodine kagem nyengkuyung kegiatan menika sanesipun saking wilayah Pedukuhan Pandak ugi kabantu saking warga saking Pedukuhan RT setunggal Nglarang. Pamela saestu kita ngaturaken agung matur nuwun dumateng Bapak Dukuh Nglarang, Bapak Subowo ingkang sampun nggih nyengkuyung warganipun wonten ing kegiatan menika. Lan saestu bilih kegiatan menika bilih gegandengan menika ngrupekaken seni budaya menika kegiatan riang menika dugi bilih sampun wonten nikipun. Dados menika nik wonten ing utawi nomor induk kesenian bilih mekaten menika kagem riang menika sampun wonten prana saking menika monggo menika mangke pun jadi pun uri-uri lan ingkang bakeng monggo mangke saged kagem tepo tulodo dumateng kita sedaya sanak kadang wonten ing dusun wonten ing Pedukuhan Pandak lan sak kiwatenipun. Lan ugi
kegiatan itu saking pemerintah Kalurahan Widjirjo sangat sangat kuyung mugi-mugi mangke kegiatan itu saged lumampah kanthi sae ayem-ayem tata titi tentrem. Ingkang bahkan monggo gegandengan menika wayahipun dalu mangke keamanan lan ketertiban pun jadi sareng-sareng. Ampun ngantos wonten babak ingkang boten kita wonten babak ingkang boten saged kita inginkan. Dados monggo panjenengan sedaya supados mangke jagi keamanan lan ketertiban wonten ing acara pentas menika. Lan ugi mbok bilih wonten ing dalu menika sak mangke kegiatan menika mbok bilih bisa sangat dalu monggo mangke sak sampun rampung menika nggih kula suwun kaitanipun kalian sampah mangke dipun jagi sareng-sareng supados kebersihan, ketertiban lan kebersihan lingkungan lan ketertiban lingkungan saged terjadi lan saged beto manfaat dumateng kita sedaya masalah penjagaan menika. Saestu sepisan malih kula atas nama pemerintah Kalurahan Widjirjo sangat mengapresiasi kegiatan menika. Muga-muga mugi-mugi sak mangke saking madya kusana lan paripurnane acara menika saged lumampah kanthi sae. Mekaten kirang langkungipun nyuwun ngapunten kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Matur nuwun kita terapkan kepada sanipun Bapak Carik Nolija perhubungan Bapak Fauzi Akmal. Nanti acara ingkang pungkasan menuju ongkos kawan menuju panutup. Anak ini pada kula memakan dumateng sanipun para mas-mas keamanan Riyong Mundur Doyo saya ingkang wonten lebet lapangan utawi ingkang jawi lapangan dipun kondisikan. Ugi betul supen caos atur dumateng para kanca-kanca ingkang samangke badhe dadi dipersilakan ananging panjenengan beto pawang piyambak lan ugi anggenipun dadi sak paripurnanipun peperangan. Sebisa malih angsal dadi beto pawang piyambak ananging sak sampunipun peperangan Riyong Muda Budaya menika paripurna. Mekaten ingkang pengumuman saged kula aturaken ugi dados pamriksa. Saking para bapak para ibu para panjenengan Riyong Muda Budaya ingkang kula hormati. Nganti acara ingkang pungkasan nggih panutup. Monggo sareng-sareng kita tutup acara kali menika kanthi waosan andalah kita dherekaken. Kula minangka pabiyara wontenipun pahargyan Pasukatan Riyong Muda Budaya kata lepat dengan Samudra Pangsama. Kula pungkasi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng mirsani ngantos paripurnaning Pasukatan Riyong Muda Budaya. Nuwun nuwun nuwun. Sinar tara kinarya mresani reok wayang ing dalu punika muti murih lestari samya sengkut gumrakut hamam matri budaya Jawi sangyang ing para warga Kabupaten Bantul kanthi puji lan pandonga prasutrana dinangkung dening Yang Witi Duh Gusti ngapura.
Akan jeruk toyan irawane ringin kurung baca suci gayang turut-turut muji syukur ing ngarasaning Gusti lestari Tritunggal kang asta peperintahane ngarasa dalam sinut sampean dalam kajeng dipati Gubernur lan wakilira ingkang nanda asta pusananing atil katan perlu Agustus kawuri undang-undang keistimewaan awas kasil tak tetapake ngayo Jakarta tuh istimewa arane negeri Papua wakilira ingkang nanda asta pemerintahan otonomi rahayu kang Kan
jagat raya Mukiran samudra Nurailah memanisi hati selawase nalikanira ing dalu hatiku lang-langan sira ngayu nganti tum upama siramu sekar mati aku omangita hari ini upama siramu margi omayu aku tanpa kaliwati sinakan indane demono janji prasatyane ing ati tansah tumandeleng itra rinasa raja rasane riya pinter rasa jagat raya Elingono ukiran samudra Nurailah memanisi aduh hati-hati jalawase nalikane roe dalu hatiku dalam mengira ayu nanti mati ora lali lakae tangi mlaku awete pisan ketemu jroning ati dulu sinar netramu gawe bingung rasane
Yeah.
Rampung peperangan monggo.